gemeng kaya lintang Bima Sakti Hanuwak untuk ing naga ingkang minangka amrek ingkang pindha raja Sadina Ratu Sadalu punarsa kularing merah puji wonten ing kadhiyane Sasana Busana lah Pedang bulan kegancaran natengi purnama siki Sumangga Raden keparengipun ingkang ngajenengi paduka tilaring pawakan tumuju wonten ing madyaning sasana Pati Busana kenipun arsa rajut busana kanane derajat busana kasadaya Raden. Horeng kang samiya anjenengi
nalika samono Siratmaja pinangandhen saripit kang pindha raja Satina Ratu sadalu pun arsa medhak saking sasana rinengga pinapaksang suba manggala ya manggala suba kang pidheksa sarwa sembada Wimbo Kambek Susila Kanuraka kang sarwa prasaja bebudene prasaja busanane katitik saking solah dawane obahing sarira rene prata mapaking padha ngidak wirama kaprajana sang suba manggala lebda ing budaya sinten ta priya jatnika ingkang keparengan nyangkul jiban yekti tansah sanes menika ta warnanipun Dimas Kicuk Sugiarto sawurinira bebasan durung doyan nginang durung tedas lamun ta geget suruh paradene wis tamet prana amimbu iseng semeng wardaya kinarya dados patah sakembaran kang kembar busana kembar warna genipun kekanten asta lumampah tumuju wonten ing paraganing kautaman sawurinira ingkang minangka mandik ing kandha jatine kang rinengga kang pindha raja Sadina Ratu sadalu lan ugi kadherekaken ibu pangregga busana ibu kahar genipun nganti amraja kengenipun arsa tukar busana saking busana Kanalendran satu busana kasatriyan Asasati Jaya Wijayati prapteng ugyane kang tinuju wonten ing padyaning sasana pati busana pilih para kunjung kadang sinoman badhe ngaturaken pasugatan kunjung sagoni para tamu ngaturaken dahar monggo iki nyambung tiru-tiru agawe rucit tengkale
kang sit nengetya umpama mundhut otak rokmi ini ki aku jane rada minder karo Wirasuara nang porah dina awan ki sing diweki panguwasa aku taratantu tak tuk ruti ibarat wong numpak prahu lumampah tanpa welah ing madyan ning jala amah gonceng agen jong nang pakulingan ben saben arep mapan turu tansah kagok dambreng pasuryanmu wewayangan monggo Mbak Sri sira wong ayu So
Jirat moja pinanganten saripun narsa kaswanapken ngabiyantara ngarsa jengantika perawuh kawis tara sampun nyandang wujudipun busana kasatriyan sesarengan kalian panjenenganipun kadang-kadang Wahyu Irama nggih laras ya seserampatan candrane rasa kemayu lali anak lali bojo bilani lambe dikirto bareng kadut melok senggak wong-wong pada bingung menungsane ning ndi kok suarane iki kabeh ora pangkling kadute ning ndi menungsa ya niki ke ngomah liwat HP melalui sinyal buraneme bingung kok ngendi wonge kok mboten pedhok to sampean mboten pedhok to niku HP kok yang teng dalem niki mboten rawuh. Dadi muni tekan ngomah. Nggih, sawetawis mangga pun kundhut gambaripun Dimas Kicuk Sugiarto Manggala Dumas. Sawetawis samangke kunjuk sagung para tamu sawetawis niki nggih ngrantuk ngantos paripurna muga iki Kicuk ngenekne pangeram-eram nggo arep sulapan. Iso dibuntel metu dadi ula ngono barang Kicuk. Nggih, dasare Kicuki Mancala Putra Mantra iso malih apa-apa. Elek ya iso, ganteng ya iso. Malih medhi barang iso nggih mulane dinteni. Andene. Nggih, gantenge sing ora awet, Mas. Eleke awet. Nggih. Sapa ngomong lha ngono ra iso mingkem ngene sapa? Ngomong. Kanjak kene lho nggih beneke mbah sapa. Nggih, tak linawati. Nggih. Mike kurang siji gitu ya Mas. Akhir renek cangkeme banter jabang bayi renek menungsane. Hah. Ket wau kula nggih nginceng kok enek suarane kadut iki ning ndi wonge lho. Sampean bingung to? Aku mon. Lah aku dhewe sing nang kene ket mamae bingung kok. Lah iya. Aku.
Kaya cangkeme bantere jabang bayi. Ngendi? Coba Buka titik jos. kari mau elek iki malah luwih enak sing elek neh. Ora ngono kok. Nggih. Kaya dulurku wedok. Oh, Jenengan niku kok ya nguneh-ngunehno kula niki nek merongos. lah pitane pripto nek enake Loh. ngono kok ya. Asline jenengan niku kleru nek ngelokno kula niki merongos. Kok keliru dasare Lho enak. lho lho, kula niki mboten merongos. Piye? Ning arep mingkem angel ngono tok ae. Padha ae tunggale. Merongos ora nanging Nggih. wong merongos menika wonten jenenge saking Jepang. Jenenge apa kok Jepang? Tomingse. Tomingse tegese. Tolong mingkem sedikit. Oh nek akeh ora iso. Ora iso. Lah kula niki upama dikon mikul bobot saking tali barate kula pikul. Ngono. Tapi nek kon mingkem niku lho dibayar 200.000 angele jabang bayi kok. Wani kon mikul kok ya. Wani kon mikul. Nggih. Apa maneh mikul sinden. Dimas Kicuk mangsa bareng mengke Sik guyonan. mas. Pripun? Aku ki nyucuk lampah golek dhuwit mbok kon borong gak mene mbane bayari kabeh iki. Ora tegese regenging swasana kanggo Panggala Dumas iki prayogane gegojekan sawetawis kunjuk Dimas Kicuk ning ya aja lali. Nggih. Sampan ki ya cucuk laku sing wis kondang. Nggih. Ya aja lali iki ngestreni dawuhipun manten ya ndongake manten. Lho, ndongakno nganten. Nggih, no. Berarti kula kaya ndongakno nganten. Heeh. Lah nek jenengan ndongakno nganten pripun? Nek ndongakno nganten ya wis muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem sing sinebut keluarga sing jarene sakinah mawaddah warahmah kuwi donganing manten. Kuwi wis biasa ning didinggon wong ndongakno nganten kok ngono kuwi lho nerok Lah kancane. pancene umume ngono kuwi kaya piye? Lah nek kula mboten ndongakno nganten ora ngono kok. piye? Apa enek liyane? Lho, ndongakno nganten iki padha karo nuturi nganten. Ngono to? Lah, nuturi nganten iki penak, titikane ana dina 7. Kok ana lagi iki aku krungu. Lho. Iki nek gak neng gayam ya ora metu lho. Dina 7 kawiwitan saka Senin Selasa kuwi. Iya. Iya to. Saka kawitan saka dina Senin. Dina Senin. Dadi nganten anyar iki kudu eling dina Senin. Kudu eling dina Senin. Kan tegese ngene. Heeh. Senenga nampa unen-unen dadi temanten anyar. Tegese senenga nampa pitutur saka nggone wong tuwa. Oh, ngono. Selasa. Lah nek Selasa. Lah, Selasa kuwi nek menurut kula sela-selane urip kudu eling karo sing Maha Kuwasa. Seneng ya seneng mergawe oleh nanging ibadahe aja keri. Aja keri. Lho, ngono. Contone kaya cucuke iki ya. Lho kaya aku alhamdulillah kula niki dalam setahun kula niki nggih salat Salat poso. ping pindho. Loh. Salat tok setahun pindho. Lah ya salat Id kan Umume nek salat wong Islam kuwi sedina sewengi wae ping 5. ping 5. Heeh. Terus ping pindho ki. Lah awal pripun kok bre ping pindho kok salat Idul Fitri kali Adha. Wo, riyaya tok. Idul Rebo. Rebo menika sing penting kanggo ning nganten anyar. Heeh, piye? Ngokno ngantene. Hei, halo. Apakah? Mbah. Apakah? Ayo gak ngrungokno to ya. Iya, anak adem dhuwit malahan. Mas manten, Mbak manten. Oi, halo, saya di sini. Ha, ngono no. Nggih jenengan dadi nganten kudu eling karo dina Rebo. Apa to Rebo kuwi saka tembung ngarep-ngarep kasih sayange bojo. Mula nek masih mergawe ning garapan sing wedok ya kudu ndang apa gawene ning omah masakno gekno wedang ben sing lanang ben tansaya sayang ngono. Nah aku ya terus eling, mesti eling dina Rebo kuwi mesti bare Selasa nek aku ngono. Ah, ora iso. Kelanjutane Kemis ya. Kemis ki kanggone wong sing umum kabeh. Kemis kuwi saka tembung luwih becik mingkem aja omong lamis kang tegese aja sok rasan-rasan tangga. Oh. Ngene iki biasane wong wedok lho senengane. Iki lho pancake diwangi aku diwangi ngono lho dadi. Ngene iki yo enek sing muni lho Pak Dalang. Oh. Wong wedok kuwi enek sing muni ya. Enek piye? Buah nek buah gelange kerentet ndak krompyong ngono ya enek. Oh, ngono termasuk omong sing ora prayoga. Ora prayoga kuwi aja ditindakno. Jemah ya. Wong urip kudu jenjem anggone omah-omah, ateges kudu tatak tetek tekun anggone omah-omah kuwi. Oh. Ngene iki yo mumet ndas kuwi ya. Kok kena belajar iki pirang dina? Ah. Heeh. Setu. Sabtu
Sabtu. Sabtu. Saka tembung insapa barang sing kawetu. Kang tegese masa lalu itu jadikanlah cermin, jangan diulangi apabila punya kesalahan. Ning nek apik mosok ora oleh diulang. Lah nek sing elek lho kok mau. Oh sing elek. Oh iya no. Kari siji. Minggu. Utawa akad. Sabtu ya artinya kleru mau. Pripun Mas? Sabtu ki nek wis ndang diusapi nek wis metu. Agek ku yo ngono, mosok arep tak ngono yo. Yo purno to nek Kuwi ora pitutur nek kuwi kaya. Wah kuwi kae tak slembakno kok ora diusapi anggere wis bar metu ora kuwi aku. Wedi nek tak tegesne, nek tak kon jondrone ben ilang. Minggu. Minggu. Minggu wingi ngono bali desa ya tutup, BRI ya tutup, golek utangan gak iso, Mas. Ora tegese saka ambeke 7 perkara saka dina 7 manten kuwi mau nek sing urung nek dina Minggu. Lah Minggu wingi ngono ya BRI ya tutup, Bank Titil ya ora nagih, Mas. Kabeh tutup. Tegese iki ora ngono, jangkepe mau lho, jangkepe mau. Oh alah Minggu. Heeh. Alah Minggu iki sondok angel iki biasane nek sing di omah ra nyawer ora metu. Oh alah ngono. Mulai klebu prei barang. Minggu. Saking tembung minggirno barang sing ala, guguwa barang sing bener. Kuwi Minggu. Oh ngono, iya. Heeh, pancen pinter saiki. Ah pinter. Arep anu Mas Narto, kita arep ngundakne bayaran iki. Heeh, berani. Iki ngene iki wis tak antang mundak 50 wis. Nggih Pak Dalang. Nggih pripun? Teh ket wau kula mboten salam kurang prayoga. Oh iya. Heeh, wong muslim kok. Lah jantos setahun pindho salate. Lho, pindho ra ono isih nglakoni lek timbang babar wisan. Iya. Alung babarisan. Lah nggih, alhamdulillah lekku ning kono ya. Ke Bateh Kali Papak. Nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten niki sone banter lho nggih. Oh, mbok jawab salam niku sing banter muga-muga wong Kali Papak, wong Gayam, wong Bareng sing ning kene jawab salam banter brambange iso apik payu larang. Halo, Mak. Sing gak jawab salam banter tak dongakno muga-muga brambange terak grandong. Mandi iki. Ora nandur, gampang. Sing gak nandur brambang tak dongak-dongakno. Duwe anak neh kembar papat. Remuk kembar papat. Lagi peconger. Enak neh. Peconger enak neh. Ini gua mati-mati. Ojor we malah. Lah dalane yang gleput nek papat iki. Lah ya nggih, kembar nek papat pe yo bar muwar wawir kabeh. Gone kari metu loro wis rusak. Lah Ngene sapa? Lah ndi wonge? Lah kene bojone kicuk metu pisan nek kaya lorong sepur. Lah kowe kurang ajar. Kowe dadi IP-ku kaya delok ngene dulurmu wedok iki. Ah timbangane Mas Ngarto ngarani nggone Bukari. Aku tapi yo gumun karo dalang sitok. Pripun. Pintere nek golek dhuwit. Ah. Ngeten iki lho mulai ya, Dik. Golek dagangan, golek cempe masane. Nah aku diunak-unakno bakul pentol ora masalah. Lah bareng kono mulai iki lho kaya nuntun cempe ngono lho alalah. Seswe lek diceluk dalang cempe. Ana sing keprungu karo sampeyan salah paham lho Mas. Pripun? Salah paham isu-isu sampeyan arep tanggapan sirine. Sampeyan ngongkon karo bojone sampeyan tak kon nyototi pentol to. Sampeyan nek ngomong jere. San anu plodotno pentolku dhisik aku repot iki ya. Rumangsane iki pentol apa aku? Oh alah kuwi to. Wah beda maneh. Piye? Wah lha kuwi sing roh Triswi. Heeh. Triswi dulure sing di omah iki. Heeh iya. Lah kuwi senengane ngingu manuk. Manuk apa kuwi? Manuk lah kuwi esuk-esuk aku liwat. Lah bodone kaya perintah. Heeh. Pakmu manukmu dadi tokno. Aku yo lho. Lah kok ya ngetokno manuk aku. Terus aku mampir. Heeh. Mbak iki manuk sing ndi Mbak kon ngetokno mosok yahene wis padang kok. Lek Tris kon ngetokno manuk kuwi lho derkuku. Alah derkuku tak kira. Oh, aku ya tau krungu jare. Iki ora tok-tokno Bu, mau bar kudanan manukku jedindil le ngono jare. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ternyata ya wedi nek brambange grandongen. Oke, niki Pak Dalang. Pripun? Niki Manggala Dumas cacahipun wonten 8. Nggih. Patah wonten kalih. Nggih. Kula jan gumun sanget
Adicara punika sini kuyung kalian buka harias temanten. Yo sing ngarep iki ayune jabang bayi. Ngeten iki nek disawah kok kadohan Pak Dalang. Nggih. Jan persis keturunan Cina mripate sipit. Ki nyapa mbok cedhake kok nume klik sajak wedi kok gila to iki. Kowe gini nduk kok wedi karo aku. Wedi apa gila? Heh? Ayo wedi. Kowe kata wedi. Aku ya seperti manusia itu sama seperti wong-wong itu. Jadinya kamu tidak usah wedi ya. Namanya siapa? Erlin. Anaknya Naryo. Erlin, rumahnya mana? Situ. Ya, aku udah butuhnya Markini. Kalau yang ini namanya siapa? Ilmi. Kamu gak jelas sampe iki Ilmi rumahnya mana? Anaknya sinten? Tukang jahit. Anaknya tukang jahit. Saya tahu, anaknya tukang jahit ibumu sapa jenenge? Dewi Lestari. Dewi Lestari, Bapak? Budianto. Berarti sampean anaknya Dewi Lestari apa anaknya Budianto? Anake kabeh. Anaknya kabeh berarti bumu wi meteng, ya ta? Pakmu ya meteng. Anaknya wong loro. Oh, maksudipun iya aku wis ngerti. Iki anaknya penjahit omahe kono adik. Mbak Yumu coba jenenge? Hasni Dinilah. Asli Dinilah. Penyonyo ya. Penyanyi. Joget ya? Nggih. Ah, iki kecil-kecil maju. Nah, tak jogetno sik. Aku sing njalukno ya. Cah cilik iki lagune ya sing cah cilik. Bintang kecil. Pira? Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Asik. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Aku duwe roti mari telu tak wenehke karo sliramu. Ayo joget. Sapa bisa nangis karo guyu tak opahi roti mari telu. Sampun apa? Wis Mas, aja mbok anu cilik iki urung wayahe. Sampun apa malih? Sampun. Oke, iki dibawa no, karo pulang ini dibawa. Oke. Ya Allah, karek sing gede-gede. Iki wayahe angel. Namanya siapa? Cinta. Hah? Sinta. Rumahnya? Rumahnya nggak dibawa. Iya, kalau di bawah itu keong ya namanya. Aku tahu. Kalau di bawah itu keong. Kamu anaknya siapa? Anaknya Samini. Anaknya Samini. Oh, kidul situ ya? Oh, ya. Pantesan dari tadi saya itu kok seperti menengeri kamu gitu ya. Bapak kamu siapa jenengnya? Mulyono. Mulyono. Mulyo wis ngarani ono kuwi enek. Kalau yang ini namanya Menyok. aku roh jenengmu duduk kuwi. Wah, anake kromopor iki. Melok mbladek tanggapan. Lah wong santine nek lek iki mripate bawur aku jek nengeri lho kok arep dileh jenenge lho. Nama asli siapa? Ridwan. Ridwan. Lah ngono kok ya. Kalau yang ini namanya Andan. Rumahnya? Gak digowo. Ih. Anake sinten? Marianti. Bapakmu? Bentul. Sik. Wes sok. Bentul kowe ngerti apa artine bentul? Ora roh.
Bentul ngono saben-saben ditutul. Mula ya bener nek anake bentul. Soale saben-saben ditutul Marianti duwe anak kowe. Ngono. Iki ngendo anake bentul Supri lho. Supri nggih? Nggih. Alhamdulillah mundur. Iki maju. Ya Allah. Iki aku seneng nek musuh iki ya Allah. Ya Allah, ya Allah aku nek ngingeti bathoke ya Allah. Nanang sing nanang. Aku dinekno Pak Dalang. Mengkorok rasane aku. Nek ngene iki aku teko omah jelas klindur. Ya Allah, bocah ayune kaya ngene. Iki jelase nek basa Jawa, mboten Jawa nek niki modele. What you name? Veronica Ari Amanda. Manda. Veronica. Apa sama? Manda. Manda. What you name Manda? You and the anak. And you the biungnya siapa? Endang. Oh Endang, and the biungmu and the merongos di situ ya? Oh. Pantesan kamu itu beautiful. I like. You. Dok. Gak di godok karo kandak nambah salam. Kandak nambah kung ya, kandak nambah salam. Lah Mbah Salam karo aku wis ngene kok. Mbah Salam iki lho ngerti pura sampean. Cilikane lho gedhe aku. Ora percaya Mbah Salam cik bayek aku sakmene. Manda rumahnya mana? Ya. Iya. Kowe nama gawat jo banter. Manda bisa joget? Saged. Ayo mundur. Iki lakone iki. Ya Allah, aku ro nek iki ya jelas iki. Iki ndelok modele iki tak terawang isik. Nah, kowe ngeti aku le. Kowe sok ngeti kono jek cilik ngeti sinden kaya ngono. Kowe sok kedap-kedap ngeti sinden sing mbok sinden sing ndi? Sing cilik wi urung wayahe. Nek sing iki wis kelawasen. Angel toh. Namanya siapa Mas? Andika. Anake sinten? Roto. Anake Surata sik. Lah wong Surata kok ndek anake lho, metu ndi? Bapake Surata, ibuke paling asma? Yani. Setiani. Alhamdulillah. Cita-cita mau jadi apa deh? TNI. TNI. Alhamdulillah muga-muga kelakon. Nek dadi TNI pengen bedil sapa? Dul lampah. Dul lampah. Muter ya. Gak aku nek ngono kuwi tak dongakno apik arep bedil aku lho. Mundur to, mundur. Wis iki. Ya Allah, iki ya nanang nek ya ampun. Ngene iki lho aku geting akhir terak manung Mas sing gak nanang-nanang ngene iki ya Allah. Ngene kaya aku nek lara kuwi resepe gampang. Lagi kating greges saiki aku nyebut asmane Gusti Allah. Gusti, ampun kusa. Anu mundur nggih Gusti tasik wonten wong ayu akeh. Ya Allah. Nduk. Sampean karo aku nek didelok kok kaduan jan kaya jan serasi banget. Serasi apa Dalang? Ora. Ora serasi. Lah kok ora piye? Tane sing wedoke ayune ngono kok ya. Aku ya ganteng no. Ganteng to? Ganteng. Wong Cepet takoni iki. Ganteng ora? Nduk. Dalange wis sentimen karo aku. Iya. Aku ki ganteng apa elek, Nduk? Yo elek to. Mongko nek Kasut apa mantu kowe ngenduk aku elek. Elek ora apa-apa. Ning aku ngono sejatine ganteng. Kowe nek pengen ngerti aku ki ganteng, ingetono kok 10 menit aja kedep ya, Nduk ya. Tak jamin sampean muka. Namanya siapa? Aisyah. Alhamdulillah gede dhuwur. Kelas berapa sayang? Kelas 9. Kelas 9. Cita-cita mau jadi apa? Dokter. Dokter. Alhamdulillah iki bocah alus. Upama dadi dokter mestine ya pasiene ya slamet. Ayo Bu dibuka saithik bokonge disuntik mak tus. Mari mundur. Iki sing iki
Melenoh dhewe iki. Anak iki aku kendel cak-cak iki aku. Ya Allah. Deni jenengmu sapa? Sik to. Yo pipimu kok kowe gak ndek irung, Nduk. Lah tak sawang kok ngene kok dhuwur pipimu karo irunge lho. Oh iya pipine mancung. Nek aku apane sing mancung? Banek. Sing mancung apa? Apane sing mancung, Nduk? Untune. Untune ya ora apa-apa. Terakhir ponakanku dhewe. Dene cita-cita mau jadi apa? Dokter. Dokter. Aduh, baik teki to aku. Sandakmu iki anu ngeloro iki teki wong dadi dokter. Alhamdulillah. Tapi iki umpama dadi dokter bocahe ya sondok ibaratnya sondok apa namanya? Tregal-tregel. Sondok terginas. Umpama dadi dokter, oh nyuntik ngono gak santan bocah iki. Ayo Bu dibuka, gage. Tak coblose matus. Liwat kowe ngono anu. Sekolah sing pinter muga-muga kelakon nggih. Amin, ayo mundur. Iki sing guri dhewe. Nah iki. Iki jelas iki. Ya Allah, bocah kayak ngene lho. Namanya siapa, Mas? Rangga. Rangga. Sangga. Rangga. Rangga. Rangga rumahnya mana? Apa atau digawa? Aku roh nek omamu lor kono kuwi. Anake Guna ta we? Guna lele. Alias Ender Rebu. Mas Rangga, cita-cita mau jadi apa, Mas? Kaya Pak E. Kaya Pak iki pakmu apa ngono? Profesine Terus nyopir. Oh, nyopir ya. Sama seperti saya. Saya juga cita-cita ingin menyopir. Tapi saya itu pengen menyopir hatinya istriku. Kalau kamu menyopir apa? Nyopir biasa. Menyopir biasa ya apa kluthuk, apa angkong, apa truk, apa piye? Truk. Oh, nyopir truk ora apa-apa. Sing penting hati-hati ya le mundur. Nah, njaluk lagu apa Cahayu? Terserah. Iki, Manda njaluk lagu apa Cahayu? Kantun penting. Kantun, Mas. Nyuwun lagu kantun sing penting lagune koplak, Mas. Lah koplo gak ya koplak oh. Asik. Soka TV channel YouTube Ijuk Kareng. Asik. Kudu ngerti cara tinggal kapribaden ketimuran Mangkoke keri ing dalan mbok yo sing eling iku budaya asik. Sopta channel YouTube asik. Ayo sekali lagi. Ayo joget sing apik. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengkoke keri ing jaman ya sing eling Mas eling bab apa dik iku budaya
sampun apa malih? Sampun. Sampun apa malih? Malih. Malih. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu. Ayo lanjut. Wong tegus dadi lagu godho ati gretan siap Asik. Ajak kamera semuanya. Korban jiwa raga. Hei ho. Asik. Bugar, yes, tematen. Suwe nggonku ngenteni ati tan antuk jambi. Prabu Kakung Sena Putri ingkang dadi hormatan binarum ulinipun Gedeng Lewung Aditara wonten lenggan punika sampun paripurna. Kula minangka cucuk nambah nyuwun Gung Samudra Pangsami mbabila anggenipun makarya wonten kirang pranawa dengan saha panjenengan kula nyuwun ajeng Agung ing Samudra Pangsami. Akhiru kalam wa taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun.